Mas. Ngapa to, Jar? Nyuwun rokoke to, Mas. Kecut lho. Ora enak sing dimut iki. Ya ngemut-ngemut kompor kuwi ya entuk ben ra kecut. Lho. Ndang to, Mas. Beh. Lha kuwi barang kopine kok mung sak gelas tok. Lah aku ndi? Lah arep kowe kopine. Ya arep no. Saiki ngene ae. Kopi iki kena nggo joinan ya to. Pokoke kena nggo gentenan tapi kudu awak bedhekan. Piye? Gelem ra? Ya wis yo. Apa bedakane iki an? Sik, karo nyetel musik sik. Ya bedhekan anu, wong Jawa ngono kae. Lah aku ya wong Jawa lho. Lah makane kan iso berarti penak. Ah, ya wis. Pasti kok tak jawab kabeh. Kowe ngerti pitik to? Yo ngerti, pitik sing nang ngarep kae to. Ya. Pitik kae sikile pira? Ya loro no. Ya loro. Salah. Lha pira? 8 sing bener sikile pitike. Lha kok iso 8? Lah pitik papat. Lho. Lha kok ora sisan pitik swidak ngono? Nah, saiki ganti aku sing takok. Wah, ya nyerupet kopi ya gimana ya? Yo Ritek, yo. Saiki ganti aku sing takok. Pitik apa sing mlakune mundur? Lah, ngerti aku. Wis apa jale? Pitik Abdidol, iya to? Lha kok iso? Iya nek ngene kae dipondong ngene bareng pasar ngene kae. Iya bener bae. Pitik apa sing ndase ning sirah. Boyoke ning sirah. Brutune ya ning sirah. Endoke ya ning sirah, pokoke kabeh ning sirah. Apa? Alah, ya jelas. Ono kuwi jenenge pitik kualat. Ah, salah. Lah apa, Mas? Pitik angkrem disunggi. Oh, bajigur. Kuwi dudu bedhekan, Mas, lek ngono kuwi. Tapi golek menamu dhewe. Ya menang bareng-bareng ya ora ana sing juara siji lho. Walah piye. Saiki aku tak takok. Engko lak bener tak wahi birunan. Gelem apa ora? Kaya duwe dhuwit ae. Tenan apa ora? Lah iya tenan to. Piye lah ora tenan? Ya ndang apa? Jangan tewel kae lek diblendrang jenenge apa? Gudeg. Alah, ya bener nya. Ya bener. Lah 50.000. Sosok lho kuwi engko. Ya. Aja lali. Kok meneh. Wes, takok neh aku. Dek kok ngomong sik kandel. Sayur khas Yogya jenenge apa? Ya gudeg. Alah ya wis, gowonen pisan. Wis, kalah ritek aku. Wes ndang apa meneh? Duit karo gudeg. Awakmu pilih ndi? Ya gudeg to. Ya ra. Lho. Yo kene lek pilih gudeg jaluke neh dheke. Lah duh. Iya. Wes arep mikir kompor aku. Kompor sedina ora enak wong tuku blas. Mas gendang. Ngono kok mbok pikir nemen, Mas. Barang dipikir ora ndek dhuwit kok ya. Lah sesuk apa dhuwit barang tak wahi ora gelem kowe. Leren-leren kono, tiwas ngelu kok sirahmu. Sagre kaya mimik susune Dek Reni. Nyuwun to, Mas. Ya, Dudu kopi ini lho, Mas. Susune Dek Reni ki mang lho. bocah cilik kok belum boleh. Iya, iki ngombe iki karo mbayangne
Dik Reni. Wis mantap. Siap. Masa sedina ya ora enek wong tuku kompor bakal blas iki. Lah ya wis nyantai-nyantai dhisik to Mas. Nek jatah enek wong tuku pro ya wis tuku. Kene iki sing ngrasakne ra duwe dhuwit kok malah ngandani wong tuwek. Ya wis lek no sak karepmu. Kula nuwun. Nah, kayak Mas, poin saja ya Mas. Iya, monggo. Lu. Monggo Mas, monggo. Iki monggo. Enek keperluan apa? Ngeten, Pak. Napa leres mriki sadean kompor? Boten niku Mas. Nah, saden rica-rica boyo niku Mas. Lah niki. Wah, terus sama tempat, Mas. Wis genah iki kompor kok madak tekok iki piye maksudmu? Wis jelas sadean kompor niki. Aja emosi to Mas. Jarene pembeli kuwi raja lho. Sepuntene. Anu, iki mau ki sedina ki rong payen babar blas, Mas. Dadi awan iki kudu emosi. Sampean gawe emosi ya wis saiki ngene ae. Sampean iki perlune apa tenane? Terus kompor. Kompor. Sing murahan apa sing larang? Sing standar mawon. Sing standar nasional. Nek sing larang standar internasional. Standar wong kiri, Mas. Iki Mas. Standar internasional. Iki Mas. Iki standar nasional, internasional iki. Nah, dinyalakne mending. Oh, iya ra. Nggih. Nah, ini ki regane 250. Iki yen dikredit oleh. Dikredit Iya. Wong kiri kok. bisa. Uang mukane 230. Lho, Ya. Mas regane 200. Lah iya. 250. Oh, iya. 250 ya toh. Uang mukane 230. Sing 20.000 iso dikredit dibayar sak waya-waya. Kiamat kurang sedina gak apa-apa ale bayar. Sing penting sing saiki uang mukane 230. 30. Piye? Ngene Mas, tak tawar tak bayar cash 100.000. Piro? 100. Ya nggih. Sampeyan duwe anak cilik ra? Ya gak ada. Ya wis anu ae. Ora usah tuku kompor, tukokno susunan anakmu ae. 100.000 kompor mubeng ning Amerika Serikat ora enek, Mas. Rego kompor 100.000. Lho aku arep masak, Mas. Arep masak. Ya masak nganggo kayu nganggo apa kono wong nek ini iki tuku. Regane ya larang anyar iki 500 punjul. Lah iki second mergo bekas tak rego 200.000. Net. Ora entuk dinyang. Ya kan kredit 230 ya toh. Ah, Wis tak bayar cash 100 wis. ora iso. Ora. Wis nggawa iki Mas, 3.000 wis ora apa-apa wis. Iki Ah, lek dilengkapi ini gelem 3.500. Entang Mas, 1 sak gawane. tenang lho Mas, iki sik rong entuk. Lombok bosok to Mas. Aku ora ngapusi. Iki tukonku wis larang. Iki tukonku wis 100 punjul. Makane Lembok bosok kena nyambel campur set. ora ngono. Maksudku ki ya sik iki panen tukane wis larang Mas. Udu-udu lomboke sing bosok. Yus ngene ae Mas, 150 sampean gowo ya to, tak kompliti kompor selang regulator. Ya 100 sing lek kula tak gawa Mas. Ndang to Mas, 150 lho Mas. Iki murah lho Mas. Ya, gelem ya? 100 wis. 100 150. Ya. 100 ae. Duite iki mah 100 meng. Mas. Rene yo, tak kandhani. Nyapa. Iki mang kan kowe kan yo pas aja sing seru ora ndek duwe. Ya, terus iki kan mumpung enek wong arep tuku kompor to. Ya enek pembeli. Iki mang mung diregani 100 ya. Iya. Piye, direne ora? Yo tiwas ora ndek duwe oleh-oleh 100 sing penting kena nggo
kebul-kebul cangkem. Wis syukur pokoke. Lah terus yen bangkrut piye? Sing nggo tombok apa? Ya wis esuk golek meneh. Wis ora usah bingung. Rezeki wis enek sing ngatur. Pripun Mas? Yo 100 kuman. 150 nggih. 100 gitu. Ya alah. Ya wis Mas, mesakne aku karo sampean wis ketok koyo memelas, koyo ra duwe dhuwit ngono. Ya wis ra apa-apa wis 100 sampean gawa. Tak kompleti wis. Tambah 20 kuwi ya. Pun 100. Nggih. 100, Mas. Mau 100 sih kan? Mal Ya 100. wis ra apa-apa. Kelas internasional iki tak ra masalah, tak jolke 100. Lagi Kita ora karo sampean wis ora tak terus semono. lagi ranti duit, Mas. Ndang Mas. Piro pole? Wis tak bayar 100 cash. Tambahi to Mas, Mas. Boten Pas iki. pas. Ah, berarti ini duitnya perkara iki lho paling. Lah Sultan, Mas. Ya, ndang, tambahi nek no, tambahi 20.000 ndang, Yo. rokok. Ndak iso pas 100. Iso terus 100 ki piye wong duite akeh ngono kok. Ya kan regane 100, aku ado-ado. Ya. Ndang, gongane. Domikat ana. Ora cak ngopi. Gong, ora. Enggak, Ora pamit mang manggakne. Bu,